Wangsit saka impen. Taun 1930-an ing Kutha Malang ana pabrik rokok sing lumayan gedhe. Juragan rokok iku jenenge Ong Hok Leong. Tembayatan bareng Chua Siobian. Dheweke gedhekake usaha kuwi. Nadyan pabrike madeg ing Malang. Ong Hok Leong iku sak temene lair ing Bojonegoro. Taun 1893. Produksi pabrik iku dijenengi rokok cap burung, cap klabang, lan jeruk manis. Produksi rokoke isih cilik-cilikan. Nanging diitung-itung usahane seret, ora akeh pandemene. Ong Hok Leong terus mikir piye bisane produksi rokoke payu laris. Ong Hok Leong uga nindakake usaha spiritual. Salah sijine makam keramat makame Mbah Jugo sing ana ing Gunung Kawi. Pratelan iki tinulis ing buku Bandit Sign of Java 2019. Ing buku kuwi Profesor George Quinn, ahli basa lan sastra Jawa saka Australia National University, yakin yen Ong Hok Leong nindakake sesirih ing pasaryane Mbah Jugo taun 1954. Sakwise bola-bali sesirih ing makam kuwi, sakwijining wengi Ong Hok Leong wis keturon. Nanging kaya dene digugah sakweneh pawongan, setengah eling lan ora. Sakjroning layap-layap ing aluyup, Ong Hok Leong rasakake kaya mlebu ing alam kang aneh. Saka rumangsane, dheweke ditemoni pawongan sing nyolowadi. Pawongan iku wis yuswa sepuh, jenggot lan bringose putih kabeh, kulite rai lan tangan wis kisut kabeh. Kowe arep golek apa? Kok nekani makam ing papan kene? Pitakone pawongan kuwi. Namung nyuwun pitulungan. Mugi-mugi usaha kula tambah majeng. Pabrik rokok kula tambah ageng, ature Ong Hok Leong. Gampang kae, sawangen ana apa? Pangandikane yang kuwi karo nuduhake tanduran ngrembuyung sak pirang-pirang. Tanduran sing ijo ledong-ledong iku kena angin malah katon obah-obah. Wujude memper tanduran lompong. Menapa menika eyang? Pitakone Ong Hok Leong ngowoh. Ditakoni kuwi pawongan nyolowadi iku ora kersa paring wangsulan. Ong Hok Leong ngematake tanduran iku nganti cetha. Nanging suwe-suwe mripate kesel mendelengi sesawangan ing sak ngarepe. Dheweke terus kedep. Rampung kedep. Sesawangan wujud tanduran sing ijo royo-royo, godhonge jembar, gagange dawa, lan sak tleraman memper lompong iku wis ilang saka pandulu. Mak jenggirat. Ong Hok Leong tangi. Pengalaman mau kaya nyata. Saka pangrasane Ong Hok Leong, sesawangan iku isih ganjel delamukan mripate. Esuke Ong Hok Leong metu saka makam kuwi. Sadurunge ninggalake kompleks makam, dheweke sempet nemoni juru kunci makam. Ong Hok Leong nepungake alamat lan gaweane. Dheweke uga kandha yen duwe pabrik rokok nanging produksine ora laris. Sakwise iku Ong Hok Leong beber kabeh pengalamane sakjroning impen kuwi. Juru makam mantuk-mantuk
Manut si juru makam, Onggok Liong kalebu bejo. Jalaran ditemoni dhewe dening Eyang juga. Ora kabeh wong sesirah ing kono bisa diimpeni kaya mangkono. Onggok Liong uga takon, tanduran sing kaya lompong kuwi apa jenenge? Si juru makam kondo, yen ing kono wong ngarani bentul, sak jinis tales. Oh nggih, terus pripun iku? Kula kok diweruhi tanaman bentul? Pangoyake Onggok Liong. Prayoginipun rokok ingkang didamel wonten pabrik jenengan iku diparingi merek bentul mawon, sumaure juru makam. Manut karo pituduhe si juru kunci, Onggok Liong enggal ganti merek rokoke. Rokok iku diweni merek dagang bentul sing dikandhakake si juru kunci dadi kasunyatan. Rokok cap bentul kelakon payu laris manis. Jeneng perusahaan sing sekawit dijenengi NV Percetaan Lim-an wiwit 1954 diganti dadi PT Perusahaan Rokok Cap Bentul. Usaha iku terus ngrembaka lan ora mangu-mangu gawe promosi produk rokok. Profesor George Quinn nulis paseksen yen Onggok Liong puput yuswa taun 1957. Nalika iku Onggok Liong wis dadi multi jutawan lan bentul dadi rokok pribumi sing gedene nomor 2 sak Indonesia.